Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guysku, hari ini aku lagi repot, lagi masak-masak beleh kambing, guys, kanggo acarane Mak Lin. 1000 harine Mak Lin. Mau ngomong kok peteng ya? So, kok peteng ya, guys? Nyapu-nyapu, kak aman. Cuma peteng. Kayak karep anjing akar dia sego. Wah. Ceritanya Gus Tommy datang-datang minta anjing. Ya Allah, susah lah. Karena dia yes. Oleh lah. Oleh lah. Ya lah. Oke, yuk. Jaluk mangan, guysku. Mas Patah, gak makan? Ini nih. Wes, oke. Wes, berapa weh? Ketoknya bar bersih-bersih ketoknya. Nah, ya. Apa yang terus gue urut? Oke. Gue sopa ya. Katanya kayak gelap gelita ya. Terus ben tapi kok ora apa-apa. Ya iki lur tetangga aku njaluk sego soalnya kilo sego. Ya rubar lan ngonten. Aku njaluk sego iki. Eta ngonteno, Bos. Halo, Bos. Nah iki dikekne karo Mak. Iki lho tak gekno, guys. Ora lho. Gekno, tak gekno. Lha wis menang ae nyapa to iki? Iya, ngomong apa? Kan lagi dikekno. Nah. Saya iki Gustomi semangat. Bakul gule, guys, hari ini. Nah, kayak bakul gule, Mas. Dagingnya mulane takon ini. Nah, iya. Lho, kowe piye? Eh piye? Wawan nang Wawan. Nang Makulon. Lho, oh karo Wawan ya sini iki. Tak tinggal nang Maesah ya lho. Yo yo. Kak mer ngono tok. Murai. Kendang apa? Bingung kok mangan bersama karo kancamu ngono. Yo iya to. Galung gak gelem. Kok yo. Galung. Kita belum apa ya gak upok. Ya, sori dewe. Apa tau ana kamare tuku. Keriwohan. Jangan di anu. Wah. Buat ular gatel. Kok oleh ngono. Wah, tomblo ya ora ular gatel. Ular ning awake. Nek kok kok dhewe. Yo mesti turut sorbet to. Cilaan ae. Nggo sorbet anu semua orang mau. Sorbet. Wes. Piro? Gustomi semangat. Ini nyemangati aku dong. Ya, aku mesti semangati tapi awakmu iki kurang semangat lho. Aku ora semangat to. Ya ora semangat nyapa? Embo, mletes aku. Mletes iki karek nang awakmu. Yo, ngene lho. Nonton apa? Lho, lho. Nonton kembang iki lho, mbok nonton lho ora apa-apa. Kenapa? Yo, ora nyeng delok. Lho, ora delok iki judulmu iki apa? Judule yo delok kembang. Kok iso? Kita wis semangat ta, wis bayaran ta iki? Ya engko wulan iki alhamdulillah bayar. Lah iya. Lha kene apa tok bengok-bengok kae. Ya biasa, nakku. Kok sik? Yuk jajan. Engko tuku jajan. Sik ngucak to. Pak, puter dulu, guys. Ini ceritane ya sedengo kuwi kan tak sepil. Sepil makanan. Gustomi wi pengen iki, guysku. Kok ruweh ya irunge ke? Irunge kayak kucing ya? Nah. Es, siap. Nah, tak terna. Ya. Oh, nah. Dua bungkus untuk makan bersama. Oke. Tam, ilo. Nah. Oke, terima kasih ya. Ya. Sesuai tak. Terima kasih, Mas. Oke. Wes. Oke yo, wes. Dadah. Yo, yo. Si kemruwok si Tommy. Gus Tommy kemruwok teko-teko mangan wong. Ternyata PT lagi ndoi iki ya. Wes. Ayo. Yo, saya. Ya kae tukone kae. Ki wange. operasi makanan. Nih, ini ceting, guys. Isinya nasi. Mau dikasih sayuran. Sayuran. Ini roti sama pisang. Kalau iwake kalau. Kalau jadi penyakit aja mau iwake ke, guys. Aku nek kene ngono gak dikerek semua. Lah aku mau lah ngomong kok nek lali go muleh iki. Dibagi dua atau dibagi dua. Nelali si mangan ya sopo. Gampang jadi wae kene. Kok aku to, guys? Lah kene nang kene mangan sopo? Masa ta? Ya nek kaya adus ngene ya. Lah bebe adus po bar mandi sauna.
Iya yang mie. Wah, akeh men iki menunya hari ini. Pawon guys. Dok. Plastik siap plastik karo mlebokno kuwi. Tika yo karo pemlastikan yo kene kono yo an. Dua. Iwake dibuka, guys. Jadi dirogoh lho, ngerti ora rogoh. Iwake dirogoh. Tau deh, enggak tau deh. Ini asin, bro. Asin? Kayak apa, nah? Ini, Pak. Yang ada jumlah? Oleh. Wah. Kentang? Kering? Mati? Mati. Angin. Wih. Lera ketok, Bolongan dok, kayak piye. Ramot kok, Mas Jai. Ya wis tak saleno. Lah ngono. Mak wong kering mbok pur ning kene. Wis dadi pilai saya. Lah wong klawe sak jaran abuh kok. Ya le mung keki anu to. Lah iki peri iki ancen manggone nang kene lho. Terana yo ning tengah terus kok ning dine. Dadi kek ndi arepan? Ya. Lewi kok dikek lambe bibir mulut dan itu mau dimakan. Ya iya makan nih. Rapopo sodako. Muka-muka barokah. Ono. Ini apa nih, Bu? Siapa itu? Nah iki sing cecek sing telek. Cecek telek. Iwa daging iki ada sitok ngono lho. Nek di pangananmu ayo. Apa tenise? Mati. Sing di semati. Kae. Sing enteni didikempon ning di mbuh. Lho lu ngoe meneng ae ora. Perasaan mau bersiram-siram ning ndi? Mas enek ora to? Wong yo nani kuwi. Lah repot lah paratna direpot. Repot apa? Yo ngadek anu golek nang ndi lho. Iki yo repot iki. Omongi paratna kon tuku gas. Yo ndak ngono. Paratna kon tuku gas ngene Mbah Ninis. Enek ah wonge. Gak ngerti wong aku. Mau aku roh. Wong kan nggo mobil. Pak Yoto. Nek ana yo kene Mbak Nita. Mbak Nita kena. Mbak Nita. Iki wis piro iki sing disene? Ana piro iki? Wis akeh. 40. Berarti kare separo ya. Yo. Omong rendangan iki. Wis separo. Aku yo gak ero nek wong e lunga. Masalah aku kan yo cuci piring belakang. Iya ta? Gede nya lah ngeroloh mah. Kak Roh. Oh, kamu bisa? Ya, Teh, sambil uang. Kan golek, pokoknya bisa kena gas. Kak Ratno beli gas dulu. Oke, gas.